Sinimbang telenging kalbu. Oh. Kowe kuwi sapa? Kula pun Kedi Wrahatnala. Oh sik. Kedi Wrahatnala kowe iki rak guru tari to? Kowe iki rak guru tari ana ing Keputren negara Wirata kene. Kowe guru olah beksa, rak iya? Nuwun inggih, lakar kasinggihan. Kamangka kowe kuwi sipating wandu. Lanang ora, wedok ya ora. Kok wano-wani dadi kusir apa sing kok nggo piandel? Kula anggandhahi tekad kang sarta karikat badhe ndaramakaken gesang kula tumrap negari Wirata mriki, Raden. Apa kowe iso ngendhaleni wujuding kreta? Nuwun inggih. Mbok menawi kula saged nindakaken pakaryan menika. Kreta Garuda Yaksomana ora sak baene kreta, ngono. Nanging kuwi yasaning para dewa. Ora bakal metu saka pagedhongan yen ora kanggo sarana magut ana rananggana. Inggih, kula saged Raden. Iso tenan? Saged. Kowe wani nrajang barisan negara Ngastina? Inggih, kula wantun. Prasetyamu apa? Mboten namung bondo jiwa dalah raga kula badhe kula udhakaken kagem katentremanipun Praja Wirata. Lho punika lho Kakang Mas. Ing atase Wrehatnala niku sipating mandu utawi banci. Nanging mantun ngrabasing yuda. Kamangka Wrehatnala niku sipating wandu, lah paduka niku sipating priya, lah kok ora wani magut perang ya duwe kakang kaya ngono kuwi siin aku siin. Yo Haji yo pun kakang wani Haji. Ora butuh janji nanging bukti. Yo ayo Wrehatnala metu njaba. Ndak tepungake kelawan kreta Garuda Yaksa. Kedi Wrehatnala. Prawata mirahing sun sawangen iki kereta Kyai Garuda Yaksa. Inggih Raden, iki kereta kanggo nrabas ana peperangan. Kowe wani tenan apa ora nrajang barisan saka Ngastina? Inggih kula wantun Raden. Tenan?
Iki tatane nyawa, wantun Raden. Yen nganti kowe tumekaning pati, kepiye Kedi Werhatnala? Mboten badhe kula gondheli nyawa kula. Mati-mati yen belani negara Wirata. Bagus. Ingkal manjing ana papane dhewe-dhewe, aku bakal mlebu ana pagedhonganing kreta. Kula badhe manjing wonten papanipun kusir. Badhe kula gelak lampahing kreta. Yo Kurawa, maju Kurawa. Yo Kurawa, lah. Mas Dino. Hey. Mundur. Welah dalah. Mendelong barisan Ngastina. Kaya ana kreta tek elok timen. Ing atase kreta mung siji bisa ngundurake barisan sing semono akeh. Sapa sing ngusiri kreta kok sajak trampil banget? Ya, Konangan Narapati Basukarna. Tibaning Traca Bala, mbuh dadimu kowe. Kaya udan ning mangsa rendeng gumawaing marastra saking kendhenging langkap andadosaken miris sang senopati nenggih Radyan Utara Gya nglomba medal saking baking kreta tanggap sang kusir.
denger kiblatmu, Wiratnala. Aku mbok oyak njur kok banting ana lemah ki nalarmu piye? Aku iki anak ratu. Nggih, kula ngertos sing ngarani anak petik nggih sinten. Nanging patrapmu kang kaya mangkono iku lancang kelawan panjenengan ingsun. Panjenengan iku senopati menapa mboten? Ya, aku iku senopati. Prasetyaning senopati gelem mundur yen dadi batang. Sampun pejah napa dereng panjenengan? Ya durung. Kok mundur? Jenengan iku senopati nanging jerih getih wedi mati. Sapa sing ora wedi? Sapa sing ora miris? Nyawang panah sing drese kaya ngono kae. Nek pun wayahe tanggale niku nggih pun deres ngoten niku. Aja celometan lho ya. Iki mengko nek aku mati njur kepiye? Dikubur. Ya iki mbok nganggo reka daya wong piye ngono lho. Jenengan ajrih nyawang panah ingkang maewu. Jenengan ajrih, aku wedi. Sak menika diwalik lakonipun. Karepmu kula senopatine Paduka Kusire. Potonganmu. Kowe kok arep dadi senopati iki sing kok ndelke apamu? Kula aturi mirsani Raden. Iki pusakamu tenan? Inggih. Kowe ngapusi. Kowe aja micake mripat melek, budhekake kuping tengen. Iki dudu pusakamu, no? Kowe maling. Kowe maling. Mboten. Kowe copet. Jal saiki aku tak lakon. Pusaka telu iki mau apa bae jenenge Kedi Wrehatnala. Kyai Sarotama Pasopati dalah keris pulang geni. Alah genah yen iki. Iki pusakane putuku Janaka. Kedi Wrehatnala, kowe maling ya? Aku mumpung durung tak pecel diasmu. Ngene iki aku malih kelingan karo putuku Pandhawa sing wis 13 taun aku ora bisa ketemu. Wiwit lelakon Pandhawa dadu biyen Pandhawa kalah satemah nganti saiki aku ora weruh halang ujure putu-putuku para Pandhawa. Oh Janaka kowe isih urip apa wis mati ngger? Ampun nangis Raden. Raden Janaka menika taksih gesang. Apa kowe wis ketemu? Apa kowe wis ketemu karo Raden Janaka kok ngarani Janaka isih urip? Sampun. Ana ngendi papan dununge si Janaka? Mapan wonten Albaka. Ana gunung. Inggih Raden. Gunung endi? Mapan wonten gunung Sakpejagong. Mosik to. Gunung Sakpejagong iki klebu laladan desa ngendi? Klebet desa Aduarep. Desa Aduarep ki kecamatane Kecamatan Omong-omongan. Kanjeng Hyang, oh kowe putuku Janaka. Layak sak brebetan kaya si Janaka tinemune jebul tenan. Oh putuku. Lah banjur dulurmu liyane mapan ana ngendi kulup? Sedaya sampun mapan wonten Wirata. Kakangmu Puntadewa ingkang dados mantri Pasarageng Wirata salin asma dados Kakang Mas Tandha Dwija Kangka. Banjur si Werkudara ingkang dados jagone tiyang Wirata nuringgih pun Kakang Jagal Abilawa. Wah, latalah. Lah banjur adimu kembar
Asesinglon Tantri Paladama Granti ingkang dados tiyang buruh ingon raja kaya wedhus sapi lan sak panunggilipun. Oh iya. Aku ngaturake panuwun ya Janaka. Nuwun inggih Kanjeng Hyang. Kula aturi sumene sawetawis. Kowe arep menyang endi? Badhe ngunduraken Kakang Angga Karna Basusena. Pangestuku sing nyurung lakumu Janaka. Narya Palupi Surya Putra Narapati ngawonggo edan-edanan nalikane aku mentang wujuding Ganteo bakal nglepasi jemparing ana jemparing kang natas marang jemparinge Karna Basusena tegese sing manah kae keprigelaning ngungkuli aku. Kamangka jagat ora gendhep loro sing bisa ngungkuli pangoleng jemparing iki ora ana liya kejaba mung bocah kae. Ya, yen tak wiyak saiki ndadak baleni paukuman 13 taun. Kasuwen leh ku ngenteni Baratayuda. Cah bagus. Eling-elingen ya. Sok Baratayuda binangun musuhmu kudu aku le. Larata saking Gudha Sakura kula yen atana mutusa Sang Sri Bisma ing Durna wonten dawuh Kakang Panembahan kowe gurune wong manah nggih pancene kula gurune Painah wong manah iki ana panah ning patrape panah kok kaya wong sing lagi sungkem. Ngonjokake rasa kurmat bekti. Iki kira-kira panah nyasar apa pancen dijarak disengaja kaya mangkene. Lah kok malah guyu. Punika pancen disengaja, menika pancen dijarak Panembahan. Sing manah jagat boten wonten sanes. Sing saged manah kados wong sungkem ngaten iki kejawi namung putu kula pun jan. Oh, wis.
Meneng. Dibatin wae ora usah diucapake. Panak tangan jenengan bibar nyekel napa wau? Ya bibar cewek aku mau. Oh. Malah Bisma kok wise. Wis enggal ayo bali Praja Durna, mangko lehake malepan. Palugana kuning lekas Lukita linut ing iki idung kangko wonten dawuh sinuwun bungah rasane ngatiku krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata saindenging Wirata lamun putraku Dara sing kuwi ngundurake barisan saka negara Ngastina. Nyuwun sewu sinuwun. Pamireng paduka babakan pawarta kala wau lepat lupute nggondi ingkang saged ngunduraken barisan Ngastina menika sanes ingkang putra pun utara nanging pun Kedi Wrihatnala. Abdi juru beksa ing keputren Wirata. Kowe iki ngawu-ngawu gawar. Wis cetha sing ngundurke barisan saka Ngastina ki anakku si Utara. Wrihatnala ki bocah wandu, bocah banci. Apa ya iso? Ora bakal iso. Kuwi bocah wandu, ora duweni daya kekuatan apa-apa. Kula namung matur witing klapa sak lugunipun. Paduka sinuwun Matsopati lenggah dampar keparabon dados Nalindra kedah ngawuningani pundi ingkang leres pundi ingkang boten. Ampun ngatos nampi kabar ingkang kabur sinuwun. He Kangko. Aja muntap dari kinetap duka yayasini kowe wani mancasi pengendikaning ratu ya sing ngunturke barisan Ngastina ki anakku dudu Wrihatnala mudeng kowe wani wejang kaya dalang nuturi kaya kiai anggepmu apa derajatmu ki mung sak tukang sapon. Pakaryanmu mung nyapu pasar Wirata. Lah kok wani mbantah karo ratu biangsa telek kepruk paidon pecah biasmu kowe. Hut! Mutar kowe. Oh.
dosamu apa nganti nampa benduning ratu dikepruk paidon nganti bentet bathukmu teleweran getihmu ing atase aku iki menungso sing sakjeke urip ora iso nangis ning bareng weruh kakangku dleweran getihe sebet rontang ranting atiku ajur mumur marasku kowe aja mati kuat-kuatno kangko Pandu bapakku piye iki lakone anak-anakmu Pandhawa oh dewa kebangetan leh mung ora-arik jagating Pandhawa Bilawa kowe ngucap apa Yayi aja mung gedhekake rasa pangresula yen Siadi wis duwe niat labuh dharma marang kawula munggahe marang negara aja arep-arep tuwase ya Di lan yen Siadi nyuwun adil aja njaluk adil marang Ratu Wirata nanging njaluk adil marang Gusti kang nyipta jagat syarate mung santosaning iman luhuring budi sarta temening panembah ora mung kowe Yayi sing nyuwun adil nanging kabeh para kawula bebrayan agung sak negara Wirata sing disuwun ora ana liya kejaba mung pimpinan kang adil kang sarta wicaksana sarta jejeking hukum lan pranatan nanging iki durung wancine ya Yayi mula pawelingku marang kadang-kadangku kabeh para Pandhawa aja jeleh utawa bosen nindakake laku dharma miwiti saka diri pribadi kinarya patuladan marang para kawula kanthi lelandhesan ngrajut rasa kabangsan ngreksa rasa kamanungsan
Nuansa biru. Libur oe. Loh, libur. Aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya 4:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oh, iki lho, iki lho. Oh, nggih nggih nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Ngene pelecehan. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Iya, aja. Wah lah iki, heeh. Entang endeng tang entang endeng tang entang endeng tang sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki ya gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbahku wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, ujane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki Ngowerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang iki wis ndak marai. Oh, ngono. Ndak usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ningali jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lek. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho. Teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu sing jenengan animasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku boleh. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas ya. Ha iya. Suwi ade ora petuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lama tidak jumpa. Ora tahu petuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mengopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh, ning warung ngono. Ori kono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi, wah ning mripat iso mak piar. Diomong. Sing piar iki apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang taune Nasdem. Mendoakan apa? Ngono. Untuk Nasdem ya. Semoga semakin maju. Ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dadeke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbak Suka. Enggar. Oke.
ora bakalan aku ngelalekake. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran, bakul pecel ana ning pinggir prapatan. Tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Terima kasih Nggih. Mas Anang iki ana Nggih, ora Mas ana Akbar. ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri. Ayo. Wah, niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune nggo anteng. Wah. Aku delok dompetku kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene ya. Iya. Bedelane Padang lagi. Amin. Nah. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Heeh. Sing tekan aku warnane warnane apa kuwi? Abang. Wah. Oh, ngerti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongakne napa? Oh, nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Nggih. Ya. Pun makasih Mas Lancar Nanang nggih. tanggapane, mugi-mugi. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah telu, Iki nyuwun pangapura iki rampungi ora iso isuk-isuk, Merga krana sesuk isuk isih ana pakaryan. Diagung pangaksamane ya, Ayo, nutuke lakon, yo.
Miyat langening kalang iwana glar pandamuncar tinon lerek kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa ketiga Yayi Utari kula wonten dawuh Kakang Mas Tara kawruhana ya Yayi lamun to praptanipun Kakang Tara merepeki marang jeneng sira dina sakmengko supaya pun Kakang kine nyelametake marang jeneng sira Yayi Utari. Jalaran dina iki negara Wirata lagi dirampit dening orang negara. Ya kuwi saka negara Trigarta kelawan negara Ngastina kang bakal ngrubuhake kawibawan negara Wirata kene. Aku eling nalika semono Ratu Trigarta Prabu Susarma gandrung-gandrung kapirangu kelawan jeneng sira Yayi Utari. Tak kira sing diancam incim dudu jeneng sira Yayi Utari tinemune jebul ya mung Siadi. Mula dina sakmengko Rama Prabu dalah kadang-kadang liyane lagi metokake kridane wadyabala saka negara Trigarta. Lan kawruhana negara Wirata mono dirampit rong negara. Negara Ngastina lan negara Trigarta. Yen ana bobol barate negara Wirata pun Kakang kang dinuta nyelametake marang Siadi. Tobat. Paduka menika jaler napa estri to Kakang? Lire kepiye kok Siadi ngucap kang kaya mangkono? Nuwun inggih. Ing atasipun nyuwun sewu. Kanjeng Rama ingkang sampun kempung para Jambawan kemawon mantun magot ing pabaratan. Sesarengan kalian Kakang Seta dalah Kakang Waratsangka lah kok Paduka Kakang Tara golek kepenake dhewe. Ngucap nyelametake pun Utari kula menika boten butuh dipun slametaken. Ingkang butuh dipun slametaken niku negari Wirata. Kedahipun nek kula dados panjenengan kula badhe ngetingalaken dharma bekti kinarya ngurungkepi negara Wirata. Nek kula dados panjenengan gandeng Kanjeng Rama dalah para kadang methuki wadyabala saking negari Trigarta. Kedahipun Paduka Canca Taliwonda mungsuh negari Wirata menika mboten ngemongaken negari Trigarta nanging ugi negari Ngastina ingkang ngerampit saking wingking. Kedahipun Paduka ngetokke kaprawirane Trajang Barisan Ngastina lah kok malah ndelik ngumpet ning kaputren iki piye jawane? Weh, lah dalah Utari. Hareng Siadi ngucap kang kaya mangkono kaya pinecut kewanening pun Kakang. Yah Yayi, pun Kakang tanggap kang dadi kelebate tembungmu. Supaya aku madeg senopati matangake barisan Ngastina ora ngono. Syukur menawi panjenengan kraos. Yah. Dina iki pun Kakang bakal madeg suraning driya dadi senopati. Bagus. Osik. Mung wae Utari, mung wae.
nggonku bakal magut aning pabaratan aku kepengin nitih wujuding kreta Kyai Garuda Yaksa. Kamangka sipating satriya mono anggone nitih wujuding Kyai Garuda Yaksa ana madyaning pabaratan kudu ana kang dadi kusire. Lah iki kira-kira sapa sing wani ngusiri aku? Kula wantun Raden. Samara pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimbeng telenging kalbu kowe kuwi sapa? Kula pun Kedi Wrahatnala. Sik. Kedi Wrahatnala kowe iki rak guru tari to? Kowe iki rak guru tari ana ing Keputren negara Wirata kene. Kowe guru olah beksa, rak iya? Nuwun inggih, lakar kasinggihan. Kamangka kowe kuwi sipating wandu, lanang ora, wedok ya ora. Kok wano-wani dadi kusir apa sing kok nggo piandel? Kula anggandhahi tekad kang sarta karikat badhe ndaramakaken gesang kula tumrap negari Wirata mriki Raden. Apa kowe iso ngendhaleni wujuding kreta? Nuwun inggih. Mbok menawi kula saged nindakaken pakaryan menika. Kreta Garuda Yaksa mono ora sak baene kreta, ngono. Nanging kuwi yasaning para dewa. Ora bakal metu saka pagedhongan yen ora kanggo sarana magut ana rananggana. Inggih, kula saged Raden. Iso tenan? Saged. Kowe wani nrajang barisan negara Ngastina. Inggih kula wantun. Prasetyamu apa? Mboten namung bondo jiwa dalah raga kula badhe kula udhakaken kagem katentremanipun Praja Wirata. Lho punika lho Kakang Mas. Ing atase Wrehatnala niku sipating mandu utawi banci. Nanging mantun ngrabasing yuda. Kamangka Wrehatnala niku sipating wandu, lah paduka niku sipating priya, lah kok ora wani magut perang ya duwe kakang kaya ngono kuwi siin aku siin. Yo Yaji pun kakang wani Yaji. Ora butuh janji nanging bukti. Yo ayo Wrehatnala metu njaba. Ndak tepungake kelawan kreta Garuda Yaksa. Kedi Wrehatnala. Prawata mirah ingsun
sawangen. Iki kereta Kyai Garudayaksa. Inggih, Raden. Iki kereta kanggo nerabas ana peperangan. Kowe wani tenan apa ora? Nrajang barisan saka Ngastina. Inggih, kula wantun Raden. Tenan? Iki totoane nyawa, wantun Raden. Yen nganti kowe tumekaning pati, kepiye Kedhi Werhatnala? Mboten badhe kula gondheli nyawa kula. Mati-mati yen bilani negara Wirata. Bagus. Ingkal manjing ana papane dhewe-dhewe, aku bakal mlebu ana pagedhonganing kreta. Kula badhe manjing wonten papanipun kusir. Badhe kula gelak lampahing kreta. Yo, Kurawa, maju Kurawa. Yo, Kurawa. Lah. Ngastina. Hey. Mundur. Welah dalah. Mendelong barisan Ngastina. Kaya ana kreta tek elok timen. Ing atase kreta mung siji bisa ngundurake barisan sing semono akeh. Sapa sing ngusiri kreta kok sajak trampil banget? Ya, konangan Narapati Basukarna. Tibane Ntraca Bala, mbuh dadimu kowe. Kaya udan ning mangsa rendeng gumawaing Marastra saking kendhenging langkap andadosaken miris sang senopati nenggih Radyan Utara. Kya nglomba medal saking baking kreta. Tanggap sang kusir.